lagune kon dikutip lho. Ora enek sing duwi-duwi lho. Ayo nang ngul ta Pak De. Ayo. Pak De ndek dingok barang lho iki. Parani. Pak De iki sing kudu tak sing nyuwun ta. Barang yo ora melasi lho diputer lagune barang kok yo ora cukup blas. Ayo Pak De, sayangke. Thank you.